Kadung tresna sena. Ya. Kadung tresna ya golek sinden sing kalem. Ya. Sing ora kokean polah. Ayo Tiwi aja meneng. Ya. Mbak Tiwi iki sinden ra tau omongan, ra tau ngopo-ngopo meneng wae. Kancane ning ngebis ya gojek ya meneng wae. Ngerti-ngerti semaput wae. Bareng digugah wis ra tangi ayo. Iya. Sinden kok nek ndi-ndi sangune sedotan apa kae? Apa karang bayine isih cilik ditinggal ngomah. Ditipke budene. Mula terus kudu dilongi. Ayo. Mangke ndak macet, Pak. Apa? Macet. Apane sing macet? Isinya. Asine. Ayo aja bocah iki mbutuhke asi kok ya. Mula kok koyo nggawa botol mlebu ning kamar mandi. Terus suarane macut. Jadi ngopo ngrungokke? Aku ki sok tau wonge karangan. Ya aku mau ning kono wis paduro sing jaga kamar mandi. Mergane Tulisane kencing 2000, BAB 3000. ya. Aku mlebu ki aku bayar 3000 ki seneni. Bapak ngopo? BAB 5000. Loh, ha iki 3000 e. Loh, mosok BAB enggak kencing kan mesti kencing. Oh iya ya. Lah ketang sithik mesti metu kaya. Ya. Kadung tresna, Mbak. Mbak sapa, Mbak? Tiwi. Ya diaturake. No. Ya. Sindenku ki werna-werna ana. Ya, Ana sing kalem, ana sing begijikan. ya. Anting ki lho. Ya. Urung wiwit wayange wis polahe ra karo-karoan. Ya, monggo. Rina wangi tati saka Pring Surat Temanggung. Oh, Kotambaku. Nenone kayung yon marang selirane eno tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara asmara Ya. lamat monggo ya. lamatos katon tejane
Yai Putri nganti kaya wayang golek. iya